Wengi-wengi untuk kiriman sego iki. Alhamdulillah iki digawani gediang barang. Terus iki lauk pauke ya selawo-lawo ngene kuwi. Iki segone. Dadi bengi iki tunggu pari nek sawah ya. Parine kan wis dipanen dibagori kae. Nek ora ditunggu ki colong wong ndak daerahku. Dadi iki yo kepeksane nunggu. Wah, musim udian pisan. Dadi ki mau bapakku nyusul terus aku digake mangan nih. Lah iki. Wah, seger tenan iki. Tengah wengi mangan sego ning sawah. Iki mau nganggo botok terus jangan terong mbek bakwan jamur. Wah, seger nikmate. Bapakku mah tak jak mangan ra gelem mah mangan engko-engko ngono. Dadi dhewe bengi-bengi ini ya aja nyebrut pari, opek soalnya sing nyebrut pari ki rung rampung. Sesuk dilanjut ngedos meneh. Dadi engko ya mbuh tekan sak rampunge nunggu pari ning sawah ngene iki. Wah, nikmate seger iki. Nak ning sawah ki lho wis mangan apa wis seger enak wae iki. Wis mantep tenan iki. Iki aku mangan ning isor tenda segi ngedos pari. Wis telap-telep wae. Iki yo ndeleleh ket mawan ki rung madiang. Mergo udan terus dadi rasane adem ra ngeleh. Ya iki bengi ki mau terus wah ndeleleh wae gawa sego ya karo kopi ireng. Iki kopi ireng tak buka iki wah mantep guys. Betah melek tekan ya engko subuh lah. Alhamdulillah entek ngunjuk sik lur karo banyu bening kuwi ngunjuke wah seger iki. Ah iki penutupe gediange mau wis langsung lep wae. Alhamdulillah.